Alhamdulillah. Alhamdulillah Loh, ya ora apa-apa risikone kok tokone rame kan malah alhamdulillah. Malam minggu ya alhamdulillah. Lah yo piye, Cek? Jenenge mergawe disyukuri le. Wah, gimana? Wah, iya sambung. Kanan nih kan. Mang sing bengi cah telu. Sing kuwi apa jenenge? Iku balem wi. Wae mae. Hah? Wae mae kudu. Apa endi? Buah. Buah. Oh. Lagi aku wis bar buah. Berkate Cek utus dipan kelupuke tok. Oh. Gak tak video pemirsa. Berkate Cek utus lho. Kok kuwi. Kerupuk wis dipangan Pak e. Lambiku tak komneh. Ndang. Usone wis. Budale sesuk Udah lawan jam 1 gentenan. Mang paling relasi pokoknya malam minggu gitu. iya. Makanya juga bocah kasih. Wis ngerti ya dadine. Wah, sampai yo ngerdusi. Ini Mas ngene, wah mobilnya telu ngono jiro jero. Pajar ngono kuwi wis risikone mesti mergawe ki nek risikone kadang Apa jenenge si besok gak penak iki tangine yange lesenana bi aduse wanya apa ngono nek si besok cuma penake mulai kok jam daripada nek ning kono kae jam bengi. 3 jam 4 dene mulai ki isih ora srengenge Daripada bengi. Ayo. Lah iya wis disyukuri. Nek gak penake si pawan niku mulai ben bengi ki rame mesti ngono kuwi. Nek si besok ki terae sepi ya doa, nek si bengi ki rame. Cuma iki mau penake iki jam 1:30 lagi gagal. Besok aku jam 1:30 sibuk. Ki wis entuk 3 minggu aku. Seminggu kas aku iso entuk prae. Ya, Iya, alhamdulillah. Kan sekolah kan sudah training ya. Dijewer ben gak tayumen. Aku tombok pas tampil. Paling bayaranku kepotong. Tampil apa? Galon. Astagfirullah. Galon 6 pas sam. Lah kok iso? Kan ceritane ngene. Wis dikonseng hati-hati kok. Dingin pas aku si bengi iku. Enek wong go mau mobil tepak ngono lho, mobil tepak. Go galon kabeh 17. Iya. Pergi gue ngomong. Mas Dika tolong. Iya Mas ada Pak. Iku galon aqua 17 ono gak? Tak cek kan galon itu lho. Ada Mas aku ngomong ngono. Ada Mbak ngono. Pergi akhir iki wonge transaksi ya. Sampai kasire. Wis bar transaksi. Galone tak dono 10 kuwi galone sik aqua biasa kabeh. Iya. Galon ke-1 nganti 7ne iki tak cek. Galon anyar aqua baru sik HP ku. Oh sing kaya nggonamu kuwi. Gak, iki lho galon aqua baru kok. Berarti kowe urung mbok cek sik mune. Wis tak cek, cuma kan kuwi ngarepane tok 10 kuwi mau. 10 kuwi galon biasa kok wae dhewe. Sing 7ne terakhir iku galon anyar sik iki lho. Berarti kowe sing kurang teliti, ngono ki diceki kabeh. Ya kan soalnya pengalaman. Mikir gagi ngono. Mbek pikirku barang, alah ndara galone iki kabeh kok ngono iki kabeh ngono. Saiki aja disepelekno. Galon aqua. Galon aqua terbaru. Alah, padahal kan matikan. Ya baterai ku entek lho. Entek. Iya. Ya. Gak mbok ces sih. Wi, dicilekno. Lah kok ngene iki lho gara-gara rene. Tidak rene. Aduh. Rupane dadi bening ngene ndekne. Dadi ngene yo. Kan nek galon kawak kan rupane butek ya. Lah dadi bening. Bariki aku bariki kan ku ya. Dono to. Lah kok ngene iki. Aku terus ki ngomong mbek kasire. Wah, Mbak. Iki kok ngomong, Mbak, ini jasa dulu wi. Ngomong sik. Ana apa tak jowo iku. Sno. Iki yo padha iki duwi wis dialuki tulung bantere ngono iso nyaleh. Aja nek kuwi ning kamar gak tutup kuwi. Mau tak kon ndelok tok mbek gak padha beku. Lah aku tak cekno. Terus ki ngomong, Mbak, iki galone beda ngono. Duduk. Iso ora ngono. Pergi sih Mbak, wah. Iki kadung transaksi ngono. Nek wis transaksi kasih di-cancel ngomong ngono. Pergi aku takok mburi. Duh, iki galone iso ora ngono. Pergi do telepon Mas Willy ngono, cerono kasire. Iya. Mas Wil, iki ono galon beda Mas Wil, iso gak ngono didelok sik. Iku galone piye? Kandel apa tipis lho. Yo kok ngene iki apa Mas Wil rupane ngono. Pergi Mas Wil ngomong. Waduh, gak iso kuwi ngono. Lah iki piye terus Mas Wil? Ya wis lah. Wis kadung ngono. Akhire manggalone piro mang? 17 ya. Sing 10 kuwi galon kuwi aku kawak, sing 7 galon aku anyar. Akhire keijo lah mau. Bagi wong sing duwe mang nggawa sitok aku kawak. Dadine dilano kono dadine
Mau 6 tok sing aku anyar mau. Iya. Pergi akhirnya kan kuwi wis diweno kabeh dunggano iso pergi Mas Willy, Mas Pito sing cara mono bocah senior ngono ki lho teko delok. Oh alah ki gak apa-apa galon ngene iki, ngomong gak apa-apa mergo kan ning tulisane iki Iki awake dhewe ndek telu nok e. Lah tapi dibenerono. Heeh. Ning tulisannya nek tulisan kemasan baru ngono. Aku kemasan baru ngono jare Mas Willy gak apa-apa ngono. Kowe kan iki kemasan baru, rupane nyelot putih ngono gak apa-apa. Iya nyelot bening. Lah esuke kan ono sing nyetok ini ngono ya. Heeh. Lah sing nyetoke jebule emoh. Kalau terbarune emoh akhirnya ditinggal galane emoh. Jaluk sing kawak kaya mak e. Iya ngejaluk sing ngono kuwi. Lah kuwi ijoli telu kuwi kan, Mbah. Hah? Ijoli telu Ya kuwi kene kan. nek metu galon gak iso Lho kan kok maksudnya sing bening go rene. Sing bening go mulai Iya dijoli. Kan aku di telu Dene aku gak tambel 6 ngono. Iya karek tambel telu Tambel dadi. telu. Heeh. Kan akuane dadi bening, dadi tipis tapi ya. Ora padha ae bahane malah jane apik sing kuwi terbaru kuwi. Lah tek Cuma kan ya paling kan wong sing nyetoke kan mikire ndek beda. Dadi nek kok nek didolne angel ngono. Iya wis. Nah ngono bar iki pas nyetoki aku diketeni Mas Pito. Dik galone sing 6 kae iki moh yo ngene. Dadi kok awakmu cah papat jare cah papat mah. Iya berarti rombong mau papat lah. Aku Mbak Alma Edo ambek cah wedok anyar iku paling dikon iku. Iya berarti nek 6 dibagi papat loro ding ya. Iya 6 dibagi papat loro ding yo pokoke iki 6 ditun papat ngono. Iya. Aku sungkan nak baca sing telu iku mau gak men apa-apa kok kesep melok kenek ngono lho kan tak simpe aku. Lah mulane esuk nah iki dihati-hati, didelok ngantek bar aja mok trimo ngarep tok. Ya aku kan mikir ngene, iki ngomong tak delok iki galane kabeh padha trae, kabeh 17. Gak nyangka nek sing metu terakhir kuwi jebule mah warnane beda kan mikirku ndang bar ngowonge wis bertransaksi ya. Wis ngantri ngono. Dungokno saiki make weling ya, tutur ya. Aja mikir ndang bar, aja mikir kesusu. Mergawe ning ngono iki sing penting ki setiti. Nah, Setiti ngerti? Jadi nek ndelok ya aja soale ogak kabeh yo Le, ogak angger anu kabeh yo ora anu. Soale ngono ki kadang kan ana sing gelem diakali cara mono mok ngarepe tok diubengno. ya makane iki barang Mulane hati-hati. Kon nuthuk nek ngejeki kon nuthuk mbek kon delok tulisane iki mau ngono. Lah ya mulane kuwi jenenge hati-hati setiti. Mari yo akeh galane jane 1 2 ngono gak masalah jane. Lah ya justru yo kuwi kok. Iya bener iki mau. Aja urung-urung iki maksudnya aja dilebokno ning ngonoan sik. Dadi di pas buka kan otomatis kowe ngusungi to. Kan buka kan ambek ngingeti ngono lho. Aja terus mok khusus ngusungi buka anu tok. Ya ambek diingeti engko pas buka njupuk dipindah kasare yo ambek diingeti neh ngono iki mak ngandani. Soale ning papek mak yo ngono Di. Ya cara ngono disusun, dianu padahal wis diwati-ati. Kan engko nek anu kan dijol, njaluk ijol, kasare kan ngono. Dadi ki terah wis risikone wong mergawe ngono mang. Ambek wong nyetak ngono kuwi. Nanti kelinci enak kuwi. Oh, ketoke meteng kok Ketoke meteng. Nang jane apa tak rica-rica tapi ketoke meteng aja Pak aku ngono. No. Berarti wong papat. Soalnya hati-hati le ngesakno baturem. Ayo aku sungkan ya kancaku yo. Lah ya pokoke intine kowe gak usah muni kesusu dagake gak usah. Mergawe pokoke intine sing hati-hati. Maksudnya ki nek arani apa ngono kuwi? Apa leh nek arani? Apa? Ora grusah-grusu iki apa nek arani pemirsa? Ora kerja-kerja apa? Iki juga kabeh lho iki. Iya, kerupuk wis dipangan lho. Nah, iki mang sing tak kon buah sakjane duwi. Moh. Jarene peh gak mbek delok ngantene sesuk. Yo wis lah, sesuk arek delok ngantene Cik, malah moh. Bisa delok nganten. Aku sesuk ape cek jagung. Ini sapa? Nek swoto. Wis foto Pak ya. Nek swoto bakul sego goreng. Ora aku. Sak-sakan. Sesuk. Alas semen. Sesuk bakare mak ya. Aja meteng Dik ketoke kok. Sesuk rica-rica kelinci. Weh. Ape tak kon golekno lanangan siji yo. Kalah di Ape tak golekno kandang. gopo. Diopeni. Iki lho pemirsa wis tak ritno dong telo. Tuh, wonge mangan tak gelem rono, wonge ra Kalau ndelikne Wong dikit. iku lho kewan kok wonge. Kewane ndelikne dikit. Kayak tak tutupi kerenjang kae. Ijek iso metu. Cik iso metu iki. Dadine tak cencang ae.
Lagi mbok cekel kena. Kena lulu tok. Lulut. Dulu tuh. Anu tok wis ana. Sesuk di-op. Esuk dibakar ya. Ojo. Oh. Peteng. Aku pe raos sik 100. Kak, Mbok,